Parat Antasena mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula tetek kaya butula Wara pandriting turangga hesti prakata ingkang dwaja lelayu sebit Antasena yo Bambang Swatama apa ndih kadangmu Gatotkaca markon nungkul pangarepanku yen tong nungkul pengarepanku ketok gulune salahe apa dosane apa lah kok Kakang Gatot arepno ajab patine mangerti yo dina samengko Gatotkaca wis kumawani dadi pepalang nggone ponakku lanang sing bakal dhaupan kelawan anake Janaka mula dina samengko aja nganti mindhon gaweni waton Gatotkaca ora ana ulungna woh kelakon kowe ketok gulumu wae ladalah parat dudu karepe dhewe wis ngerti gegedhoane wong Ngastina pendak padang biar mesti katon olone ayo Bambang Swatama cilik iso mateni Antasena gedhene Merjayapati Sembada kowe bakal mateni Kakang Gatot wae ladalah sumbarmu kaya bisa ndilat wesi abang waton raminggat kelakon remet dadi kelarane ngepek-epek parat oh ayo wo wah wes wah waduh ayo jebol dadamu wah wah pojar kowe ora pojar derajat apa wah wah hei hei wah ho hei wah wah parat
nyangka. Wah. Wah, parah. Dudu karepe dhewe. Wah. Wah. Waduh, mati. Wah. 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 Ayo. Ayo. Wah. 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 Parah. Ho, wah. Yo. Wah. Wah. Ben ora ngantuk. Wah. Wih. Wih. Wah. Wah. Canda. Wah. Wah. Wih. Wah. Waduh mati aku. Wah. Wih. Wah. Waduh mati aku. Waduh. Wah. Wah. Hei. Ho. Ai. Hei. Wih. Ho. Ai. Wah. Wow. Waduh. Yo. Ayo. Ho. Wah. Wah. Ho. Wait. Wah. Kocar deh. Ayo. Wah, wah. Wah. Yo. Wah. Wah, ayo buri. Wah. Wah. Yo. Wah, yo. Wah. Yo. Barat. Pranakan Pandhawa Antarja iki dasar para nyata. Ayo Kartomarma maju. Wah. Wah. Ayo ketoken kadigdayanmu. Wah. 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 Waduh. Waduh. Mati aku. Wah. Waduh. Waduh mati aku. Waduh. Wah. Wah. Waduh. Wow. Wah. Waduh. Waduh. Wah. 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 Hei. Wow. Wow.
ana munyuke parat. Woi, wah. Ayo. Wah. Wah. Wus. Wus. Oh, wah. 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 Wah, wah. Wah, wus. Wah. Wah. Wah, mati. Waduh. Waduh. Hut. Wah. Hei. Wah. Wah. Beda noman wani-wani kowe. Ayo mati dereng aku Pak. Lho. Wah. Pe. Wah. Pet. Wah. Wah. Hei. Wah. Wah. Waduh. Waduh mati aku. Wah. Wah. Wah ya. Mundur le. Weh ladalah. Anoman, wong sing kaya kethek putih kaya kowe kuwi wah. Ayo mara jake manut to. Tak nggo ledek kethek kowe ha. Wah. Wah ladalah. Ya. Hut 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 hut. Ho, eh. Ho. Wah. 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 Waduh. Ya. Wah. Wah. Oh. Wah. Wes. Wah. Wow. Wah, wah, hei. Wah. Aja terus-terus kayak mundur le mundur.
Andrah kang puspita arum kasliring samirana mbrek sekar kadung kongas kandanyo maweh raras renaning diyo Gatot padha becik sak sowanmu ana ngarsaning para rama. Dene inggih Rama Kyai lulus raharja pisuwanan hamba manggih ing kayuwanan. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Yo tak apa ora liwat pangestunipun Rama Tamanana. Nuwun inggih kula gegem kula pundi mugi ndadosaken jejimat paribih. Aja enak kabeh enak. Dina iki miwiti tirakat. Karana kowe arep dadi manten. Wong arep dadi manten kuwi ora gampang. Kudune betah melek kerep tirakat. Ndedonga marang Gusti supaya langgeng nggonmu omah-omah. Ora mung tenguk-tenguk enak-enak dupeh arep duwe gawe ya ora. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Ngestaken dawuh menawi kang dados sabda paduka Rama Kyai. Mula tak jaluk gelem tirakat. Kerepon ndedonga supaya langgeng nggonmu omah-omah. Aja kaya liya-liyane. Lagi rabi wis pisahan. Lagi omah-omah wis padha pegatan kuwi ora becik. Kuwi ora bener. Yen bisa dadi keluarga kang langgeng nganti sak lawas-lawase. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Kula nuwun. Monggo. Sapa? Kula. Sapa? Nggih, kula nuwun. Wah, aja gojek. Kula Petruk. Endi to, Gong? Lawange kok sepi kabeh. Walah, Truk. Kowe iki jan kenyih tenan kok. Piye? Kuwi ana tulisane ning dhuwur ki lho, Truk. WC umum lah kono leboni, ha genah ora ana wonge no. Wah, lha kowe ra kandha-kandha. Nuwun, Den. Kula ingkang sowan. Yo. Ana apa, Petruk? Tanpa ndak timbali marak sowan ana ngarsaku.
Nggih, ngaturi kawuningan Den. Kula diutus kalian Ndara Janaka. Gang. Aku ning mburi ayak, Tru. Biasane Ndara Werkudara iki angger ora klegan atine iku terus ngampleng ndas e. Mulane aku ning mburi wae. Wah, aja meden-medeni to, Gong. Munjuk atur Den, ngomong sing genah, ngomong sing cetha. Ning janji nggih ampun ngantos duka. Ora bakal aku duka marang abdiku. Waton kuwi manggon-nggon bener. Nggih, nggih. Nggih, nyuwun pangapunten saderengipun kula namung dipun perintah. Kula namung diperintah kalian Ndara Janaka ning nggih niku janji ampun duka. Ora. Diake matura. Ora usah plintat-plintut. Tak suwek cangkemmu. Lah, urung-urung kok wis arep nyuwek cangkem lho. Gilani wong nganu Den ngaturi pawartos ingkang dipun aturaken Ndara Janaka kula namung dapur dipun perintah nggih Den. Yo ngomong sing genah. Nggih, dinten menika lamaranipun Ndara Gatut dinten menika dipun tolak Den. Sampeyan mboten duka to? Ora. Malah aku matur nuwun, Petruk. Wis kok kabari. Yen to ora nganti ora kabari mendah kaya ngopo wirangku. Nggih. Miturut pekabaran ingkang kula tampi, Ndara Pergiwa menika badhe dijodohaken kalian nganu putranipun Sinuwun Prabu ing Astina pun Lesmana Mandra Kumara dados panglanipun Ndara Gatotkaca nika dipun tolak Den. Sampeyan mboten nesu to? Ora. Ngopo aku nesu? Anane ditolak. Kuwi tandane yen to anakku Gatut kuwi durung jodhone. Kuwi tandane anakku Gatut keset nggone tapa, keset nggone tirakat. Mulane nganti seneng wong wadon bae ditolak. Ning Ndara Janaka niku sumbar niku Den. Sumbar piye? Ora sudi duwe besan wong sing ora gelem basa, ora duwe tata krama, ora bisa dodok. Senengane mung ngadeg bloko. Muni ngono. Nggih niku. Ya wis ben. Pancen aku wong ora iso ndodok. Saku mung ngadeg. Aku ora iso basa kecilik, ya wis ben. Sampeyan mboten nesu? Ora. Ning sampeyan niku nggih dinyek kok. Nek sampeyan niku sing satriya sak penake dhewe duwe kuku Pancanaka ora digunakake sing becik ning malah mung nggo dulet-dulet pitik. Piye? Wah. Gatotkaca, matamu wis melek yen to bapakmu dina mung bot-bote aku ngebotke marang kowe. Kena ngopo nganti kowe ditolak nggonmu nglamar Pergiwa?
tandane kowe ora duweni tanggung jawab wong lanang sing keset nggone tirakat. Wah, ora patut dadi anake Werkudara. Minggat. Wah. Wah. Timbangane kowe nyepeti mripat ngregeti jambrah. Ora suti duwe anak diapurmu. Duwe anak mirang-mirangke wong tuwa. Parat minggat Prabu Deli. Minggat. Wah. Wah, Janaka. Slamrong. Piye, Truk? Aku wis kandha, Gong. Ning sing mburi dhewe mau tak tambah-tambahi dhewe. Witikno kok. Nah aku ora ketrima. Wis kadung nglamar, wis lamaran dadi lah kok ditolak. Tak nganu. Tak obong-obongi, tak panas-panasi nek Ndara Janaka ora iso ndodhok, ora iso basa, ora duweni sopan santun. Nyatane ora kobong. Apa ya? Biasane nesu lho, Truk. Ha iya. Ning sing pungkasan duwe kuku Pancanaka ning ora digunakake sing becik aku. Monggo ndulet telek pitik le wah le ngamuk. Ah wis ben geger ya geger. Supaya Ndara Janaka ki ngerti nek satriya ki ora kena miyar-miyur tembunge ngono kuwi. Wis ben dirasakno Ndara Pandhawa kabeh. Yayi Bergiwa Dega Mentala kowe megat katresnanku Nimas. Kamangka kowe wis janji karo aku. Rina wengi aku ya wis wah karo kowe. Kandha sumpah ora bakal mbojo karo wong liya mung karo aku. Ning kena ngopo kowe Dega Mentala megat katresnanku? Malah gelem dijodohke karo wong bilung, wong petuk. Timbangane urip mung ora ana gunane. Gatotkaca urip ora ana gunane lamun ta ora bojo karo kowe Bergiwa. Tak degake patiku wae.
Pripun Den? Iki jagat kok saya nganeh-nganehi. Satriya kok duwe masalah putus cinta kok terus arep bunuh diri mumbul dhuwur nganti sapitu. Terus sirahe ditatapke ning watu gilang. Ayo genah ora bakal ajur sirahe ning malah kepara watune sing ajur sak walang-walang. Iki jane iki satriya apa togok dipedhot katresnane karo bocah wadon kok terus nangis gulung-gulung. Wah, ora patut dadi satriya. Ora patut dadi wong lanang. Wah, mbok yo luwih becik ki kon nganggo kemben minting-minting ben kaya wong wedok ngono bae. Wah, Prabu. Wah, Prabu. Wah, Prabu, kabeh ana kula kemawon, wah. Wah, Prabu. Kula muyon pecah, wah. Kula mboten giat katresnan kula badhe dipek bojo kaliyan tiyang sanes. Truk pripun? Ayo wong dipek bojo wong mbok ya wis. Wong jare ana unen-unen ya, Truk. Pripun? Dunia tak selebar katok kolor ngono kae lho. Oh, sampeyan iki pengen dagel sampeyan. Tak selebar daun kelor. Ayo kuwi. Satriya kok lagi dipedhot wong wadon. Wah, kok tangis kelulungan. Ha ledek iki pirang-pirang kakanggur wong wadon kok aduh duh. Lungguh sing prayoga. Nggih. Piye. Nyuwun pangapunten, Bu. Panglamar kula menika ditolak kalian Paman Janaka. Lho, kok iso? Inggih. Karana badhe dipun jodokaken kalian atmajanipun Wa Prabu Duryudana. Weh ladalah. Bocah petuk si Dewa Srani kuwi. Inggih. Oh. Iya. Ayo ora maido mbok menawa Yayi Janaka ki kepengin sing luwih sugih tinimbang kowe kok. Ya wis ora apa-apa jarke wae. Ning aku tak cerita sawetara. Biyen jaman aku Narayana biyen tau seneng bocah wadon ya bojoku kuwi. Ning nalika semono kuwi ora direstui karo wong tuane. Lah nek aku gampang wong lanang kok. Gandeng ora direstui wong tuane, nek aku wong wedok kuwi tak colong nalika mbiyen. Iki ceritaku mbiyen. Nggih, nyuwun pamit. Lho, pripun to? Sampean tanggung jawab lho. Sampean kudune tanggung jawab. Niki kriwikan dadi grujukan, guyonan dadi tangisan. Lho piye ta? Lah niku Ndara Gatot bareng sampean critani terus piyambake melayu mesti ajeng nyolong Ndara Pergiwa niku. Lho, aku ki mung crita kok. Dene kono percaya ya mbok sakbene. Lho, lah mangke nek dadi perkara, ayo wis ben wong lanang kok. Wani nyolong wong wadon kudune wani tanggung jawab. Oh, ngoten ayo. Wis ditonton bae kaya ngapa babare crita iki. Kayune
purwa sejati puncak angkasa benggah pratiwi yen kembang kembang manur linandur ing sumbur aja mundur gayo raja celorot clegu wis wancining gara-gara apa to isining gara-gara gara-gara ora ana isine blas sego-sego entek ditekno sinden nalika semanten repat Ponokawan lumampah lonan saking kita ngayogja Karta.
Wis ora usah tembangan meneh, Truk. Aku rumangsa prihatin. Prihatin ngapa terang gareng? Nyawang coro-coro mburi. Diasah. Jane wis beda karo jiwaku wis. Ora kaya ngono. Aku ki sayang karo sing mburi sayang. Ning kabeh iki mergo kahanan Kang Gareng. Lah iya, kabeh iki mergo kahanan. Nganti ndara Gathut kowe to. Kira Truk. Ha iya ro. Duantem kene Padu Gilang. Ha iya. Aku prihatin Truk. Ha iya. Jane iku ya ora kaya ngono kuwi dudu jiwaku kok Truk. Ning nyatane kahanan ki milih sing kaya ngono ya wis tak lakonane. Iya ya, Gara-gara Truk. Ha iya. Gara-gara iki awake dhewe nglilipur marang warga Ndak Awu, utamane ana daleme Bapak Sutrisno lan Ibu Katemi. Kang bengi iki wis kelakon ndhaupake ingkang putrine ya kuwi Mbak Dwi Alif Nanda Ayu. Ha iya. Kang dina iki wis kelakon kagarwa dening Raka Mas Muhammad Kundori. Dedonga Kang. Muga-muga langgeng awet nggone omah-omah ya enggal-enggal kaparingan momongan iso nerusake ya kuwi darmane wong tuane. Ha iya. Sing dijaluk ya kaya ngono kuwi le. Wis mbuh kuwi putra lanang wedok sing penting slamet normal iso dimong nganti tuwa. Gara-gara le Truk. Gara-gara Kang Gareng. Kowe arep ngopo? Nglathik glinding. Iya. Sing nembang sapa? Mbak Yuku Ambarwati kaya ngopo? Nek rak ngono ya Rina. Ket sore. Ha iya. Kaya wong bisuwe. Sapa? Rina. Kok juragan kok ketakete. Ha iya. Ket sore mangkat kok omah iki weh le nembang iki tenan. Ora apal diapal-apalno. Nembang apa? Ndandut.
Aku apal kok. Akhir kesuk ki arep nyekel dhuwit iki wis. Le bengokan kaya pedhot-pedhot gorokane. Ha iya. Nek ora ndek dhuwit sing digedhekke mung entute ae. Bung prat pret. Yo, blathek dinding. Ayo nduk tol. Gantian kowe sing nembang. Kinupita kangku Iki bangsa manuk-manukan. Iya. Manuk emprit. Cilik emen. Prit. Kaya manuke dolopmu ya terus anu Kang Gareng. Iya, le cilik. Iya. Manuke Pragoto. Pateng cruwit-wit. Iki mau ket sore iki wis tak omongi, wis pokoke lucu ra lucu kowe kudune guyu aku ngono. Nek dalang kono-kono iki lucu ra lucu kudune guyu. Lah kok ora guyu? Iki engko ya paling karep 7.500 bayarane. Ayo. Jalur utan geni rango pati pangan piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk ambyukane pesawahan nyucuki pari rayahan nyucuki pari rayahan delikane ning pagagang konangan bapak tani mingat mingut ambes sengut nontoni parine asrut Manuk meneh, manuk meneh. manuk betet
diet pateng truwet. ayo Diete wis diwakili dalange. ora ono kok matane Apa baleni neh ya? ayo lho kowe kok juragan kok terus aku jeblak kok kelakarene Rosno di mana letak tanggung jawab seorang sinden nek aku miwiti iki ora kok terus anu ayo terus kudune ya dibaleni meneh Ma kok tak baleni neh ya mentang-menteng wae kok. weh iki apa aja buka wati ha sing bangeten ki ya kowe kok diuncali sarung kok meteng ya bangeten Lah mulane aku mau baleni neh. lah sarung ya sak isine kok terus bangeten metenge kok hobi lho wis hobi ki mangan apa hobi olahraga ngono ya apik hobi kok meteng jan aku koyo trauma terus arep pamor kok trauma iya anu tuku ae terus Tuku? Tak tukokno piye? ora usah aku tuku dhewe engko tak kono kokno arep kok ayo manuk blekok Manuk bleko nggon muntladok delok ngintip kodhok cucuk mepet tenggok anjejer haning teladok anelirik lerok ngulati sandang pangane iki mau awake dhewe miwiti munggah jam 8 Truk. Goro apa limbukan wiwit jam 10 nganti jam 1 luwih. Ayo. Iki kari nanjake lakone dipolke. Ayo. Supaya apa jenenge wong wayangan kudune awit purwa madya nganti sak wusanane kudune jangkep. Aja nganti dipedhot, aja nganti dikurangi lan luwehi kuwi ora gathuk. Nyidam sari, ayo tambah siji nyidam sari. Mbak Ambar sing telu aku mesake wis munggah medun. Ayo. Mesake Singapurane ya ana wis nderek pisane kok tak ploro. Aja dadi atimu ya. Anu, Nduk, kek anu njaluk ana merwane ndeknen. Heeh, engko tak ubah, Nduk. Ayo. Anu engko tak pekno pacar dolopku. Wah tenan bocahe ganteng. Ireng manis Dolop iki Arif sing ngendang mau. Ayo Mbah Ngadiran ingkang nyekar ayo sing bawa. Monggo Mbah. Kaya ngene wong nandang Kasmaran kalih sinten Mbah Ngadiran? kalih anu ibu Kalih ibune. bahane bocah-bocah. Wah inggih cacak niku. Cacak. Apa mong? Kalih jumeneng, Mbah. Kersane mboten cegah. Patameng
aku dhewe do dewa do dewa Jawa Tengah wala so no mringwa Bang Adiran nyatane saya sepuh suarane ya saya becik saya apik. iya serata anu rusak suarane utamane pandemen tayub menapa ringgit Mbah ringgit oh nggih matur lah kok kula mboten jenengan tanggap mboten duwe gawe nggih ngoten nggih monggo bacotke Mbah sok kapan kasembadan jejer lan wong ayu umpamanira nah kuda tanpa prau sasacara ing jalatri nyidam sari es mboten langgame tapi gondal gandul. Oh nggih. Upama gondal gondal gandul. Oh nggih, tak yo monggo. Diunggahke ning gondal gandul. Nggih. Ayo Mbak Ambar apa Mbak Narsih monggo. Mbak Ambar mawon. Oh Mbak Ambar mawon. Gondal gandul ning prapatan. Prapatan apa tadi kuwi jenenge setokan putih-putih ning kuburan apa tadi kuwi jenenge kotangan apa tadi kuwi jenenge rambutan gondal gandul ora sarungan apa tadi kuwi jenenge kentongan
gandul warna-warna ya dik ya kae jambu iki nangka kuping apa tadi kowe mono ngante-ngante gondal gandul sing kok gawa apa to Mas iki kuncine Mbak Randa matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun Mbah Ngadiran. Mugi-mugi panjang yuswa, murah rezekinipun. Kowe ro sing ngendang kuwi to, Pak? Ah, iki jenenge Mas Arif Tian Saiton Rojim. Ah iki. Kuwi dolopku. Bengi iki dadi dolop, Dek. Ah, kowe tak pacarno karo kuwi. Bocahe mbari ora tau jajan. Wis duwe nene Pak. Hah? Wis duwe. Oh, wis duwe. Ya. Sing sapa sing duwe? Iku ora dolopmu. Lah ngapusi iku. Ah iku mau sing muni kok. Ah, lah iku butuhe kono arep pamrih mek kowe dhewe iki. Ngono piye ta ya? Iya. Lho iki cek sesideman meneh. Duh. Ayo tambah siji sesideman. Ayo nduk Rina. Ayo langsung luwe becik. Luwih becik paten ana timbang perpisahan. Ayo. Wangi samudana. Oh. Arang kula warga garwalan praputra. Oh. Lewat kencang ing alismu kuwasa anggandang. Ayo. Was ring serius waku. Oh. Aku isih mampu ngladeni dolahmu. Mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuba anyimpong jiwa ragaku kok urung
Ayo Ndara Gatut mlayu-mlayu Kang Gareng. Tututi. Ayo Ren, ayo. Meraina semebang Iwang Haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer Duh Gusti ingkang Maha Agung kenging menapa Raden Gatotkaca mblenjani dhateng kula jarene tresna asih marang aku lan prasetya ora bakal palakrama marang aku ning nyatane aku dijodohke karo wong kentir Lesmana Mandra Kumara ning kena ngapa kok meneng wae. Jane iki nduk Raden Gatotkaca kuwi tresna karo aku apa ora? Tinimbangane aku dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Luwih becik aku mati dina iki wae. Raden tega Muntala. Kowe ora tresna marang aku. Sekawit aku wis kandha, wong lanang pancen kaya mengkono kuwi, bajingan kabeh. Kaya ngapa remuke atiku aku. Dipek wong gemblung, wong gendeng, wong kentir Lesmana Mandra Kumara. Sapa to ya? Raden Gatotkaca. Yai Pergiwo. Kados pundi Raden? Panjenengan menika jahat. Tega Mentala. Wis lahir batin jiwa ragaku tak pasrahke karo Raden Gatotkaca ning kena ngapa. Aku arep dirabi wong kenthel sampeyan mung meneng. Yai Pergiwo. Wis tak niati tak tekati. Aku nganti mlebu ning sentongmu bot-bote. Mergo aku tresna karo kowe. Yai Pergiwo. Ora lila jroning atiku yen to sliramu dipek bojo karo Lesmana Mandra Kumara. Luwih becik ayo minggat karo aku wae Yai. Minggat wae tinimbang aku ora sejodohan karo kowe. Tak tegelake tak tegakake patiku. Pragiwa. Pragiwa. Aku calon bojomu. Raden ngumpet to kae ana Lesmana Mandra Kumara sajak arep mlebu ning sentong. Wah patelane aja dhisik mengko malah dadi perkara sing gedhe ngumpet to sawetara Raden. Pragiwa. Aku calon bojomu, Nduk. Pragiwa. Prek bela dalah calon bojoku ora usah ndumuk-ndumuk.
Aku ora tresna karo kowe. Lho. Aja ngono. Kowe iki dijodokke karo aku, Jek. Tinimbang karo Gatotkaca, ayo sugih aku to, barike ya barek aku lho, nyasawangen. Katokku saka Cina. Pergi wae, ayo tak pondong, tak gendong, tak pek bojo ya, Nduk Cahayu. Atoyong! Gatotkaca kurang ajar kowe Gatotkaca. Wah! Waduh. Waduh yung. Gatotkaca kurang ajar kowe. Ora nyawang aku. Modar. Aduh. Waduh yung. Waduh tak kandhana Paman Janaka kowe marat. Waduh yung. Paman Janaka. Aduh, Gatotkaca kurang ajar kowe. Waduh Paman Janaka. Mati aku Paman. Ana apa Lesmana Mandra Kumara? Tawang-tawang tangis pelayu mulonjong mimis. Waduh, Gatotkaca kurang ajar Paman. Aku diajar Gatotkaca, pergiwa dicolong karo Gatotkaca Paman. Bocah murang tata, memper kaya gerangane. He Gatotkaca, ora mandhek longgo parung paduk umbrodol warat. Gatotkaca menungso murang tata Duratmaka maling aguna. Kowe tak tampik nggonmu nglamar. Waduh Paman. Ampun Pat. Dawuh ingkang kados mekaten. Pergiwa kula pundhut garwa ora sudene mantu kaya dapuramu. Umane bergonjak marang anakku Pergiwa modar dening aku warat. Wah! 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 Hui! Wah! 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 Waduh.
Kakang Mas Werkudara. Wah. Kurang tata patramu. Kena ngopo anak ben karo anak. Yen to Gatotkaca arep ngrabi anakmu mbok ben. Yen to pancen kabeh padheh padha ngrarepke marang anakmu. Gatotkaca ben karo Lesmana endi sing menang? Ora ngono kuwi cak-cakane. Kowe satriya ning mamak mripatmu. Ora nyawang. Yen to anak ben rembug karo anak ora kok wong tuwa yak-yakan kaya ngono kuwi. Wah. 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 Yayi Janaka napa? Lonjong mimis mlayumu. Waduh, kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Ana apa? Kula dipun oyak kalian Kakang Mas Werkudara. Lho, salahmu apa? Kula nampik kalian panglamaripun Gatotkaca. Kula mboten ngina dhateng Kakang Mas Werkudara ning nyatane kula diajar. Weh lah dalah. Lah Werkudara ki kok ya malah adine dhewe kok dioyak wis kene manggon ning mburiku. Aku sing bakal ngadepi Werkudara. Inggih, Koko Prabu. Wah. Weruh playune Jlamrong apa ora? Ana apa? Ana apa piye? Yen to bab Gatotkaca ditolak, aku ora bakal nesu. Ning kabeh duwe jodoh dhewe-dhewe. Dhewekne kumawani ngina marang Werkudara dipet dianggep aku wong tuwa piye. Kowe lah salah. Iki piye to? Lah kok kriwikan dadi grojokan? Wis ora usah kuwi. Endi Janaka? Lah iki ning mburiku mati jeneng aku. Ben dulur padha dulur ben padha padu karepe dhewe. Ha salahe dhewe kok. Janaka nek diajar kaya ngono ki ora bakal kapok. Wis ajaren bae Yayi Werkudara. Wonten apa, Gus? Tulungono aku, Petruk. Bab napa? Aku dioyak Kakang Mas Werkudara. Lah, kok dioyak? Pun, mriki kula lindungi sampean. Ning nggih niku nyeket. Ngono wae kok laren nganggo. Wis ta, pun manut. Ya wis tak opahi. Jlamrong ndi? Janaka ndi? Pripun to? Ora kok ulungke Jlamrong. Tak gecek ndiasmu. Sampean pacoh ndara Janaka? Yo. Niki. Syuh. Salahe dhewe kok. Aku njaluk nyeket kok utang dhisik. Ah, wis ajur mbok ben.
Yayi Janaka wonten dawuh Kaka Prabu. Lonjong mimis playumu ana apa Yayi? Nyuwun pangapunten. Kula dipun oyak kalian Kakang Mas Werkudara. Lho salahmu apa? Dianggep kula ngina kalian Kakang Mas Werkudara. Wis manggon ana mburiku kene. Inggih. Yayi Werkudara, apa? Ora sah kok tutup-tutupi. Nggih jlamprong kon ngarepanku, tak geceke ndase. Aja kaya ngono, perkarane apa, Yayi? Anakku nglamar ditampik. Aku wis ora nesu. Ning dheweke ngumbar swara. Jarene aku ora iso ndodhok, ora iso basa. Ora duwe subasita. Apa bener kandha mangkono? Mboten ya, Kaka Prabu. Disumpah kula mboten ngendikan ngoten. Ora apa, kecek diase ya. Jarene kuku Pancaraka ora digawe sing bener. Malah nggo nyuthik, telek bitik lemune ngono. Sumpah niku Kakang Mas kula mboten ngendikan ngoten. Mbok disumpah. Ora sah selak. Ingkang matur menika sinten? Petruk. Ingkang matur Petruk. Yo. Petruk rene. Petruk. Waduh. Konangan, Gong. Pripun, Den? Kowe sing kandha. Jare kuku Pancaraka dinggo nyotek telek bitik. Kowe sing kandha nggih. Lah leres napa mboten? Ora, anggem pun mboten kok sampean nesu niku. Pripun to? Kae jlamprong gawe wirange Kakange. Lah nggih pun sampean ajar niku nggih pun bener. Andara Janaka niku satriya mentra-mentre omongane kok. Petruk suwek cangkemmu. Alah sampean. Aku mau ngelingke sampean. Tesih bejo Ndara Werkudara niku mboten nesu. Lah ana perkara sing gedhe kok Ndara Werkudara ora nesu ki piye? Arep tak panas-panasi to. Supaya Ndara Werkudara nesu ben perkarane ki ndang rampung. Wah, kaya ngono nggih. Witekno Ndara Janaka ki ora adil nggone matrapke peraturane kok. Inggih, Kakang Mas. Kula nyuwun pangapunten, Kakang Mas. Piye Yayi Werkudara? Wah, iki ana perkara sing gedhe. Antarane aku karo Jlamprong. Piye, Di? Mula sok neh yen to dadi satriya kuwi aja miyar-miyur tembungmu sing kaya mangkono. Sekawit kerak wis kandha to. Lan kabeh kuwi wis padha sarujuk tur maneh bocah ki wis padha senenge. Ning kena ngapa? Kowe wong tuwa ki ora manut anak malah kepara kowe nggondheli nganti dadi perkara sing gedhe. Yen to nganti anakmu kuwi meteng dhisik terus piye ya, Ro? Kamangka aku ya weruh dhewe. Gatotkaca karo Pergiwa wis runtang-runtung wong loro, montor-montoran. Lah kok ngantek dintanti nganti suwe piye? Nek nganti, nggih, nek nganti meteng riyen nggih, Den. Ha iya. Dasare bocah ya wis padha kari ngedune. Ayo. Inggih kula ingkang lepat Kaka Prabu. Lah nek wis luput terus banjure piye? Kae bocah loro wis padha pasrah. Gatotkaca Pergiwa wis padha pasrah, pati uripe paton ora dijodohke, paton ora dirabekke, dhewekne lila mati.
timbangane kowe kelangan terus karepmu piye? Inggih. Koko Prabu kula ingkang lepat sedaya menika awit saking bujukipun Bapa Penemban Durna ingkang badhe njodohaken pun Lesmana Mandra Kumara. Lah iya. Lah bocah ayune ngono kok arep kok rabekke karo bocah kentir iki piye? Wis ginaris karo jagat, wis ginaris karo dewa. Yen to Gatotkaca kuwi jodone Pergiwa wis aja nganti kok penggak katresnane bocah loro Yayi. Iya Di. Kuwi ora bener kedadiane wong tuwa mbok kari manut. Nyatane wis bocah padha senenge inggih Koko Prabu kula luput. Kakang Mas kula nyuwun ngapura. Yo, aja baleni meneh. Inggih. Dinten menika anak kula pun Pergiwa. Badhe kula dhawuhaken kalian anak kula pun Gatotkaca. Lah rak ngono to. Ngono nek ora upamane wingi-wingi ra ya ora kedadian nganti perkara ngene iki. Inggih. Terus Kurawa sing padha ngamuk. Wah, Kurawa ngamuk kuwi dadi perkaraku. Ayo tuntasno kabeh Yayi. Werkudara apa Jayadrata piye ulungna Pergiwa marang aku balak dhawuhake marang ponakku. Wah wong tuwa ora melek mripate. Waduh wah wah bah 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 bah. Waduh mati aku. Wah. Wah. Werkudara apa Pergiwa tak jaluk ya. Waduh mati aku. Wah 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 wah. Waduh mati aku. Wah wah wah. Yo dudu karepe dhewe Werkudara. Apa? Kakang Dursasana. Ayo Pergiwa tak jaluk tak pene ponakku, rabekne karo ponakku. Wong tuwa sing ra melek mripatmu, bocah padha seneng kena ngopo kok pegatake. Wah! Waduh. Wah! Yo! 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 Waduh. Mulai.
Yayi Puntadewa wonten dawuh Kaka Prabu. Yayi Janaka wonten dawuh Kaka Prabu. Saiki jan apa kuwi Yayi Janaka kudune lila jroning atimu. Gatotkaca wis ketemu jodhone marang anakku wedok si Pergiwa. Aja nganti dialang-alangi ya Yayi. Nuwun inggih Kaka Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Mas, kula nyuwun pangapunten. Yo. Aja kok baleni. Mboten Kakang Mas. Menawi to sampun ginaris dening jagat anakku wedok Pergiwa. Dedaupan kalian anakku lanang Gatotkaca muga-muga langgeng. Nolata kaya dene Mbak Dwi Alif Nanda Ayu kang dina iki jejodhoan lawan Raka Mas Ahmad Kundori. Muga-muga langgeng sak lawas-lawase. Nggih. Kula pun Semar minangka dados seksi dalu punika. Rabinipun Ndara Gatotkaca sampun rampung den. Iya Kakang Semar sampun rampung. Kula sak kanca rombongan nyuwun pangapunten wonten klenta-klentunipun anggen kula nyambut damel. Muga-muga tansah langgeng nggone jejodhoan Mbak Dwi Alif Nanda Ayu kaliyan Raka Mas Muhammad Kundori. Langgeng sak lami-laminipun. Namung nderek dedonga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan. Sekali merdika tetep merdika selaminya. Rahayu. Nuwun kawula nuwun.